Kiri dikira komunis, kanan dicap kapitalis, keras dikatain fasis. Ya Allah, Masya Allah. Duh, ini welek emang. Sempiro isi kan? Banyu iki. Iki kok banyu ki ya daripada renek ngeraup. Ampun nih. Kayak ngopo lagi jane. Kau enak. Kau yo ampun deh. Kayak enak belas. Lek pakan-pakan sik ngarit. Wah, masuk ya. Rambane pas dirempeni iki masuk. Ngaret dalan iki adewe jarak wong diampreh suketmu gak diariti anyel colongi terus yo aku yo anyel poli wonge nyatu kaya cilik ta model adewe dijaraki ben raklet jinan lho ngenteni wong lewat. Ya Allah, niki nek rada met ben ra ketok. Wis cocok iki cemplung saiki iki. Cemplung ning kono lek wong lewat. Ya wis ngenteni wong lewat ae yo. Ngenteni sik karo ngrokok. Karo ngrokok gedul-gedul to. Di lewat-lewat. Genau. Adewe arep kene. Lah itu lho. Poso-poso mbok yo ulani ulan Ramadan. Mbok yo daruh-daruh popo ngono. Wis sing apik lho magaran mercon kok ini iki piye. Gah. Ini iki isine poso malah busanan pergi. Aku sik cilik kok ora kenaan tanganmu kok seneng aimu blonyok geni ngono model piye to jane. Syukur ben ra ngarit ngene mau kita kok arit ya wong iki sawahe umum ngono. Umum piye